Pripun Mas Gar? Iya ta. Mbok ngundang kok ya digenepi ta ya. Gari rumah sammu sigaran ngono kok. Kedawan aku nek gareng ngono. Lah ora kedawan kok ora marem nyeneni neh. Oh iya. Anu kecekak. Ha, gareng ngono to. Nggih. Ya. Suasanane ngremenke wilujeng sonten cerah mboten jawah. Amin. Mbak Kabul nggih rapo to? Oh. Wah, Mbak Kabul. Selamat. Yo, Masih. Masih. Mas, monggo. Masih. Saya ngaturi ora mbok amel ora teko e kae. Mas napa dik to aku kok bingung. Yo anu to le, le. Le. Oh, bebek. Monggo bab ebeb. Yo. Lidia ki lambine suarane. Cah cilik banget. Kuwi ngono jenenge semir. Kok kobong. Kok semir to, Mas? Godhong jati. Oh, godhong jati. Apa rumahmu buta rambut geni ngono kowe? Kok kobong. Saiki no gak semir. Apa? Toning. Toning. Oh, ala toni bae yo. Toning. Oh, toning. Bojomu acara. Ah, iya ta. Antara lho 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 aku semelange sitok tok. Adek bengi wong penyanyi disalami lho. Lah ngopo bojoku mbok anu? Ayo. Ayo sik. Ayo guyu wae. Ah. Eh. Saurunge. Monggo mriki nek no. Ampun anu mandhap. Kok dadalah. Ora Mbak Kabul, bar lungguh ngono ki maksude disurung apa ora? Gak oleh gak pareng.
Mosok baru oleh budi terus oleh cilik. Oh, kasihate Mas. Ono monggo ayung busu. Ya oh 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 eh. Tante Rumiatun, mbok bilih wonten Jakarta mboten wonten. Duet kali kula nyanyi monggo. Monggo, enggak.